Putra Wijaya pentas wonten ing siang menika karena panjang kuyung saha dimalilah panjenengan sami wonten ing siang menika ngantos paripurna pagelaran sakalis esa dikala tidak beda saking Rubido. Sasana busana sasana panggonan busana patrias arsa pengger wonten ing sasana pangeran Jawi ginarya ketungguling irisan pembahani bari para putra papan karuan prajurit rongga asap jero wonten ing sasana pangeran agung iya wah rongga rongga putra jaya kita Jalan ini, meja.
Ratu bisa dibuat temu jualan kadipaten Kadiri separuh nak yen ngatur gawe kamar wong ayu Dewi Sangga lagi minangka putri saking Sinuwun Prabu Lomba Mesena kang dadi lalatan Kadipaten Kadiri. Dumateng para bapak sampun ibu mekaten tarios tari kudung kepan ingkang tamtama kebilahaken kawula gelar carita wonten Kadiri Sangga pripun kawula pribadi ingkang nyuwun bumi samudra pakaksami ing wasana Waraga Raga Putra Wijaya Magita-gita lumaksana bare
Hati-hati dan mereka yang
Ayo ger. Oja. prajurit Tonggo saking Kadipaten Batarakin anak Kadipaten Ponorogo kasih lampahipun menuju wonten ing Madyaning Ponorogo ya lawan makan bawang kaliwat lewat bebasan jamu moro jamu mati terus kaya kewan galak dumung ana Madyaning Jaya Sinabi aso saliro kalawan mari ditombar marang Aturunggo wonten ing Madyaning Ponorogo daya kemangke kasaru lapan iki sing kewan galak dumung ing Madyaning Ponorogo gagal wigar datan iku wae gawe Karena kasaru kata ing ingkang garapi ladan Kadipaten Lodaya wana Lodaya Sepuji mari pangeran Sepuji kula resmi panjenengan sami kang sami-sami Amir Sani mugi para putra ing mangke gari kaya wajib terus paripurna ing pagelaran wonten siang menika tansah istri sami loro dinebitno saking Urupida Sampun jemari pangeran mugi para tansah kalih sami kala dipeno saking Urupida ayo nger iya pas yo oja pas iya
Ora kaya
Hotel Express. Yeay. Ayo, ya. Apabila ku ingat bersama hidup sensasi.